Dolor. Iki pelampung tok jejer-jejer sak mono akeh lho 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 lho. Wo lho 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 kaya rambu-rambu. Ono kipere ternyata. Wah. Oh, pirang jari iki? Telung jari, petang jari, liwang jari. Liwang jari mingkem. Mantap. Ya. Ya karen nek digodol. Wes kadung rejeki ini, Pak. Pak Bambang saiki ahli profesi, Lur. Enggak jogo tambak saiki. Saiki jogo pali. Nah, berarti jogo kami. Nah, iku wonge sing jaga juru kuncine. Halo, Lur. Bajule metu tenan, Lur. Iku lho areke, lah, ya iku ngambang iku. Nah, iku lho, Lur, bajule, Lur. Asli iki bajul tenan iki lek iki. Dulur gedhe terus lho, ketok motone. Mantap. Oke. Gimana rasanya? Mantap. Kepengen balik tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Jumpa lagi dengan saya Cacing Anil Sweet Sweet. Kali ini kita mancing lagi, Lur. Di spot Laban Pak Bambang ya, Kali Londo. Strike dulu, Lur, ini, Lur. Akhirnya kesampaian juga. Akhirnya dawa-dawa iwake saiki. Kogel-kogel. Kita coba uncal lagi, kawan. Tadi ada penampakan buaya. Jadi tonton sampai habis ya, Lur ya. Jangan di-skip. Ada penampakan buaya besar di Kali Londo. Lulur. Pelampung iki mulai kendul-kendul, Lur. Lur, kendel-kendel, lur. Wah! Wes pancinge Pak Mus iki ngoncelan. Tepung terigu campur lumut. Ah. Ada perahu. Lagi, ayo. Ini, Lur. Nek, Lur, nek, Lur. Mantap. Sip.
kandane sik pelajaran kok. Lek nyentek ja. Mas Eksa, nyentek iki. Ayo. Wis gak apa-apa, Mas, gak apa-apa. Pelajaran ya, kayak wong sok pelajaran iki. Pas. Cili. Lo. Iya keting. Yo, sikat lur, lur. Ayo lur. Oh, pirang jari iki? Telung jari, petang jari, liwang jari. Liwang jari mingkem. Mantap. Oh, enggak gelem mendelep lapungku. Enggak gelem mengkurep melumah. Enak ngajeng godong. Mari dibuat. Kiper lho, kiper. Oh, duduk jair. Anjir, jairan iki wong iki. Metu abang-abange. Metu abang-abange. Metu abang-abange. Lho, metu abang-abang meneh. Lho. Metu abang-abange. Inilah. Wis kalah mbek Pak Bambang, Lur. Mriko lho. Pirang-pirang. Waduh, omahe. Marga Rejo apa Marga Mulya? Enggak, Marga Rejo. Marga Rejo. Kanca lawas. Suwe enggak tahu. Niku wong lawas tapi anu. Lah nggih suwe enggak kewetok. Benane nang kono tak wito dhisik. Niki banyak bote ta, Pak? Nggih. Lah kok mangko kok kredit mawon gedhe mawon. Ya iki lah. Kabeh alus-alusan. Yo warak rokok. Takon rokok mau wae, tak ono dodol rokok. Ya dodol rokok ludes nang aku. Kali ya, Pak. Sik, Pak. Lakone Pak Bambang tok lho. Kiper. Iwak kiper main bal-balan. Sandinge ngiler enggak entuk ruwatan. Dorong itu lah kok dintek nang anu eh
Dientek no wong kanan kiri ya, enggak enak mancing di tengah ternyata. Kalau mbak jadi pinggir yo ke tisu yo kanan ket. Ya ya pak. Lu ya apa ngene iki? Heh. Hei. Sik tawa. Sampane enggak iso di. Hei. Lalu. Wis kena kok Bambang tok iso kok iki. Pokoke kena kok Bambang tok e. Wah, kesenggat enggak sah iki. Enggak sah. Piye ta ngene iki? Enggak sah. kalah favor. Gawe pelengkap. aduh. Popok bawang. Akhirnya kesampaian juga. Akhirnya dawa-dawa iwake saiki. Kegel-kegel. Oh iya iku. Iku lho areke lah, ya iku ngambang iku. No, iku lho lur, bajule lur. Asli iki bajul tenan iki lek iki. Dulur gedhe terus lho ketok motone. Ayo lho. Dek nglawan arus to lho. Kali londo. No, bajule metu. No, iku wong sing jaga juru kuncine. Kalau lur, bajule metu tenan lur. Oh, iku tambah minggir ya, saiki minggir kok. Lho. Mulai minggir. No, lho. Iku bajule iku lho. Mlaku ngetan iku lho, bae. Yo, iku ndase tok sak mundur lur. Sing ketok ndase tok sak mundur iku. Loh, tambah mlaku to. Loh, ndase tok sak mundur iku. Durung pupune iku, iku mentas. Oh, iku kok minggir iku. Lah, kok lek ngetok munggah, munggah cek ro awake sak wira. Lah nggih. Ngono jare sampe cili. Aduh. Lo kalau lor. Lo areke lo. Lo sapa sing anu iku ndase sakmono iku ketok iku ndase tok sakmono. No, mandek nek kono iku lo areke. Iku sing kepengin nyekel jerene. No, iku. Wonge seksine ngono lan. Lan ana lo. Lo la iku wonge sing kepengin nyekel. Hah? Ketok genah. Asli ketok genah. Iya. Teko sing gene sing mau lho Pak Bambang mau lho. Thank you.